Karahayon Sakupeng Merapen Panglimbang 5 menit dina Jemuah Payu tanggal 10 April tahun 2026. Kapetik saka Injil Yohanes bab 21 ayat 1 tekan ayat 14. Lumrah ing mangsa bedhidhing para kadang karang pradesan padha nggawe bedhian ing wayah esuk kanggo ngangetake awak. Ing sakupeng bedhian utawa merapen, wong-wong padha ngobrol ngrembug maneka perkara urip padinan. Swasana dadi tansaya gayeng, rikala saka pawon metu puhung utawa tela saperlu dibakar. Ora lali lawuh iwak gereh sing rasani jian, enak tenan. Memper karo prastawa cecala ing gisiking segara Galilea. Esuk iku dumadi prastawa kumpul bareng sakupeng prapen antara para murid lan Gusti Yesus. Mbok menawa prastawa iki bisa disebut minangka reuni. Nadyan prastawane katon biasa, ananging satemene ngemu makna kang banget luar biasa. Gusti Yesus kang wungu saka sedo nyedhaki para murid kang sajak kentekan pangarep-arep sawise ditinggal sedo bapa gurune. Wong-wong mau padha bali menyang panggawean lawase njolo iwak. Pengalaman ora nyenengake karo sang guru sajak isih ngeridu batine wong-wong mau. Apa Gusti Yesus isih ngersakake aku dadi ruwangi? Kira-kira kaya mengkono pangrasane batin rangu-rangu rikala bisa digagapi. Ana rasa ora pantes lan rangu-rangu. Luwih-luwih prakara iki dumadi ing atine Santo Petrus kang cetha-cetha nyelake Gusti Yesus nganti kaping 3. Angka 3 nglambangake anggone nyelaki temen-temen tuwuh saka kesadaran kang penuh. Mula rasa lupute ya banget ing gedhe lan nandes. Waktu iku selake Santo Petrus dumadi ing pelataran omahe Imam Agung rikala lagi ngupeng prapen marga kademen. Sabanjure Santo Petrus ninggalake Gusti Yesus kang ana satengahing kasangsaran. Ing waosan dina iki Gusti Yesus kang kasilake kaping 3 dening Santo Petrus rawuh ing sakupeng prapen. Nadyan kasilaki lan katinggalake para murid nanging asih tresna dalem ora suda. Panjenengane ora duka, panjenengane uga ora serik. Sewalike, panjenengane malah paring rangsum arupa roti lan iwak. Gineo iwak kalebu rangsum dalem. Para murid entuk iwak jalaran padha nuhoni dawuh dalem supaya ngapiyokake jala ing sisihing prau. Maknane yaiku kanthi prastawa iki Gusti Yesus kersa nganakake pamulihan relasi utawa wawuh antara para murid marang Gusti Yesus sarta nganyarake timbalan dalem maneh. Dadi kanthi prastawa sarapan bareng ing gisik segara Galilea, Gusti Yesus tetep ngersakake para murid minangka ruang-ruang dalem jroning martakake kabar kabungahan. Para murid ora perlu ragu-ragu, Gusti bakal nganteni pelayanane para murid senadyan rawuhe wis ora sacara ragawi meneh. Pranyata para murid ora silak ing ayan, nadyan kalabuhi pati, para murid tuhu ing ayan martakake kabar kabungahan. Para tresna pelem kinasih, piwulang kang bisa kadudut saka wawasan dina iki yaiku prayogane para pendherek dalem Gusti padha mbuka ati kanggo nganakake rekonsiliati utawa wawuh amrih ora ngeridu paseduluran. Kang luput kanthi andhapasor ngakoni kaluputan njur kanthi tulus nyuwun agunging pangaksama. Dene kang digawe luput prayoga kanthi manah kang agung aweh pangapura. Kaya kang Gusti Yesus tindakake marang para murid. Kanthi mengkono satemene awake dhewe uga wis martakake kabar kabungahan. Suwawi sami munjuk Kunjung asmu dalem yang Rama so yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta ing sak lame-lamenipun. Amin.
Kunjungan dalam yang Romo, so yang Putra, Tuwing yang Roh Suci. Amin.